Anake wong pirang-pirang iki. Kok iso naik panggung semua. Anak-anak, ayo duduknya yang disiplin ya. Nanti kalau tidak disiplin di nganu Bu Gulu loh ya. Iya, Bu Gulune galak loh. Bu Gulune galak senangane mangani bocah cilik loh ya. Sumanto malah. Nggih ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah, rapi banget nggih. Nggih, sing wajeng. Sakiwa tengen
Neng wingking mang ya tesih kathah simbah-simbah. Kathah nggih. Sugeng pepanggihan nggih Bapak Ibu sedaya kemawon kalih kula sakanca menika saking pagelaran Ketoprak Wahyu Manggala ingkang mijil saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati pun pangersani panjenengan Bapak Sarejime. Nggih. Kenalan karo wong Pekuwon Mbak Ii. Mbok menawa dereng enten sing dereng tepang. Jare Nggih. ana unen-unen tak kenal maka Tak sayang. disayang ditresnani karo masyarakat. Nggih. Menika kedumar rezeki saking panjenenganipun ingkang kagungan kersa. Mas Andi Joko Purwanta kali Mbak Ratih Praniti. Dawane lha ya. Oh, kadene tak lepot lengkapi kok. Undang-undangane ae ngono lho, Ci. Mas Andi karo Mbak Ratih ngono ae ya. Mas Andi karo Mbak Ratih niki ingkang pundi piyantunipun nggih? Mas Andi, Mbak Ratih. Napa wonten dalem? Nganti ra ketok bokonge kok, Cak. Oh, sing sunat iki Adik Ravanda. Ya Allah, sing sunat Ah, cilik Dek Rafa. Dalem, Bu. Nggih. Oh, nggih saking ingkang kagungan kersa menika. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Nggih, gelangem kok gedhi, Bu. Nah, padha rantai kapal. Sing sunat iki lho wis nang dhuwur Nggih, kene. Dek Rafa sama Dek Sekar Gendis. Masih bayi. Oh. Dua. Acarane didobel. Tasyakuran Mungkin sing khitan Dek Sekar sama akikah. Nggih, mugi-mugi dadi putra-putri ingkang soleh lan soleha. Amin. Migunani tumraping nusa bangsa lan agamane. Nggih. Mugi-mugi aja mbadal karo dawuhe wong tuane, tansah manut. Aja koyo Mbak Indah Kalola ya, Dik ya. Aja gak boleh Dek Rafa. Mbak Indah Kalola ndek ben niku wong tuane ndhawuhi kon sekolah dhuwur malah milih ngetoprak kok, Mulai Dik. ngetoprak roh rasane bayaran marah ya Bu aku Bu. Angge muga-muga keluarganya Mas Andi binaringan Nggih. seger waras sehat panjang umur rezekine binaringan keberkahan nuwani Amin. saking Bali kula sak kanca menika nggih Mas Andi nggih. Nggih. Aku tak baca atensi dulu. Wow. Tamani. Iki aja ngalamun terus Jek, tak kon turu ae kowe engko nek Iya ngalamun bar prei ae. barang isih ngalamun ae. Niki saking tuan rumah ugi tukang masak. Mbak Sol dan Mbak Parsi. Mbak Sol dan Mbak Parsi minta lagune Walet tembang kangen pebusan Wah, si kae, kucing. Rom. Bintang Semarang Grigis. Ya ora Nah. apa-apa ketoprake dibari jam 7 bengi menawa. Gak ki, apa-apa Wong. ya, nggak bengi nganti subuh. Dan lagune sak ambrek nggih. Heeh. Niki mau nggih saking kanca-kanca Kudus wonten Katresna Sejati, nganten anyar Ji. Nganten anyar kok wis blara-blara teko kene iku lho. Pamikeun nang bojone menawa mergawe ning Ora ya bulan tekan-tekan. madu apa piye ya Sam ya? Alah rasa nganggo bulan-bulan. Ora honeymoon kuwi Andre. Angger tabrak-tabrak Sesok jare. Angge simbak-simbak kowe yang saking Tanjung Sari Jakenan sugeng siang. Nggih. Saking Injen Juwana. Miko. Saking Mas Santos. Saking Jakenan, Siska, Sambal, Mas Putra, Sumber, Mas saking Eri. Ngerang, saking Winong Pak Jayati menika Pak Mbak Rustam. Dewi. Pak Ika saking Kaliori Sarombongan. Pak saking Rebin. Jaken Mbak Kolil. Mak Pesen. Ya Allah Bunda Ning Ning. Aku kuangan pol aku suwi Heeh, gati dangu nganu mboten sambangi nggih Jin. ningali. Ya pokoke saiki mawon sugeng siang sugeng mirsani nggih. Nggih. Diaturi wonten apa ya? Tembang kangen bacotke si kucing ya Mas. Ngaturi menika sunan saking tuan rumah. Ketoke kok kepenak. Ya Nggih. nggih. Ugi ngaturi sesepuh-sesepuh sedaya mawon ing mirsani nggih. Cintamu iku lho. Pak, sugeng siang Pak. Oh, Pak Am lah ya nang kene Pak Rebin. Iya. Tembangnya menapa? Kali? Oh nggih, monggo. Ya Mas, tembang kangen si kucing. Suwine lah Pak. Walah. Yep. Oke, kangen yang ati tetes tresna. Terus lagi juana. Semut terang-terang. Mbak Ii coba pakmu iki, Mbak. Aku rada gak patek krungu ya. Pak Rebin. Napa Pak? Umaya wengi udan krimis ra uwis wis. Banyu kang atumetis dadi saksi ngono nangis. Wong sing tak tresnani tegone
dibacake si Si kucing. Seneng saking tukang masak Tukang ibu-ibu, masak. Sapa ngerti lagi nyepak-nyepake nggo makmu engko sore le ngudek jangan karo goyang-goyang Wih, Caca ora roh iki. Lah iya ugi saking tuan rumah menika sampun kula aturi nggih Pak Bu Nggih, nggih. sampun. Lagi salah aku ngos-ngosan iki Lah kepenak iki mau apa? Saking penake Semangat ya, dadi nek kepenak iki. Anggere ape prae kuwi ya semangat ngono Semangat. iki lho Cin. Nggih nggih ya. Ngaturi pamundutan menika kata sanget lho. Nggih. Jayati nggih kali tembang. Heeh. Terus saka bunda-bundamu, ya wis tak aturi mergo lama banget nggak ketemu ya Cin. Gak jumpa. Kasunyatan Mas. Nyanyi sendiri, Bun. Saking Bunda Nineng Mawarni. Karo Bunda Sutik. Ya Bun, maju merapat. Saya gak ketemu kok saya piye ngono ya Cin, saya enum ngono ya Cin. Iya. Mbok ning ndi parake kok cah. Mainnya apa ada-ada iku ya Sam ya? Enggak, ndak wingi nang mbringen lah yo gak nganu. Oh Cin, iya, gak terakhir disandangi kok, sibuk Cin. iku Bunda iku. Lagi sibuk karo proyek. Monggo Mas. Ayo. Cus. Kamu aja biar disabar sama Pak Em. Pak Rebe. Pak Rebet menika diaturi Mbak Ida kalau nggih. Nggih. Monggo ibu-ibuku. Halo Bunda. Ora gampang nampa lelakon iki. Pak Roni Aku nopo wis jean, Sah? nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyataning Pasukan langit. tresno. Terima kasih. Kowe sumending wong liya. Sawer sawer. Puranen aku Asik. wis ninggal ke sliramu. Sawer sawer.
tajamnya karang. Saiki mesisan. lagune Bunda iku lho genta-genti senangane. Aku wis iso sesal saiki malah lagune genti tajamnya karang. Kandani Kak Sa. Ngene iki piye Jek? Nggih. Ijo Itu kan guys, Ijo ndek sing 100 mau ndek. Nggih. Iku mau lho sing 100 iku malah ijoli 50 ae dak wis lah wong duwite Oke, iku mang akeh. disawerke sing ijol bedone. Nggih sampun kateran menika wonten apa mang kasunyatan. Kasunyatan. Mbak Rate dan segenap keluarganya nderek nyawer-nyawer. Meleh nggih mangken nggih Mbak Rate kalih Mas Andi ben nganu sarimbit ngono ya Jin ya. Cocok Allah. sekali. Jebule adik Rafa kon ikut nyawer malah enggak mau Malu, kok Jin. Enggak takut karo Mbak Arem sing rupane kaya genderuwo ngene Jan. Gak takut imut kiut ngono kok. Imut kiut anjen isih muda belia. Ya wis diaturi nggih. Heeh. Wis ra apa-apa nuruti wong wedok-wedok sik ya Cin. Kok beda wong beda lagu ngene piye iki? Sing dhisik iki Cin. Sing dhisik. Gak sida tajamnya karang. Sesal. Nggih, baten iki nggih Bun nggih, mboten napa-napa nggih. Ya. Nggih. Sesal sinarengan terus permintaan mau. Oke lah kalau begitu. Ya, cus. Langsung maju ae gak apa-apa. Kok kayak kamanungsan men to, ayo. Cus. Sesal. Ayo, Mbak Tun. Asik maju dah, Mbak Tun. Punya syuting biar ikut maju ya. Kata hatiku kau sayang padaku, namun kiranya itu hanya palsu. Ayo, Bun. Bukan karena bayangan atau impian yang kulihat jelas kenyataan. Ayo bunda-bunda yang di depan namanya. Siapa yang sudi ataupun mau orang yang dicinta bermain gila. Mbak Tun, sini dong. Ya. Mau desain Mbak Dewi. Ini Mbak Dewi. Sungguh terlalu, kau sungguh terlalu. Pakai citoya saking bender, saking siang. Kau racuni hatiku. Makasih Mbak Dewi. Pak Om, Pak Reblan, saking siang. Asik. Konco-konco semuanya WML saking siang. Berondong tua saking Bayu. Aulia semen Gresik. Pasir Muntilan. Makasih ya Mbak Dewi. Pastikan langitnya sabar ya
Iya, Bunda. Dalam Bunda. Enggih, napa? Tuan rumah dek wau sampun kula aturi, Ibu. Lah niki turune sinarengan sing pundi niki kok? Sinarengan turene nggih tuan rumah. Kok dhewe-dhewe ya jen aku malah bingung tak tinggal mulai ae. Aja tinggal mulai orang bar jare wis gak ketoprake jam 7 lah. Lele dek kok padha nyawere sak njaluke terus sing tak weki sing ndi dhisik nek tak weki kene dhisik kene kaya Kene lagu nesu. gak mau weki ngono. Iya. Sing ndi lah ya sing ndi lagune sing endi? Gubuk di lho nggih. Jenengan Gubuk ngalah Asmara. riyen lho. Gubuk Asmara lah dek mau jenengan ngendikane sinarengan kok. Tuan rumah ora perkara sing turene. bayar ribun maksudnya lagune ki mang lho. Yuk Mas Gubuk Asmara. Yuk cus. Bonku wis entek atik mau bayar atik ora kono. Iya penting wis urusane karo Pak Mogol ya sam penting bayarane awak dhewe entek. Ya mangga Gubuk Asmara. Sing tuan rumah menika nggih cus. Lah yo Mak, sabar yo Mak. Ya iya iya. Ya iya iya. Asik. Ayo. Yen lewat lagu kelingan, ku berkait
nggih saking tuan rumah menika sampun ngaturan nggih. Nggih. Lanjut tembanging menapa kula manut mawon. Napa niki? Oh iya, sinarengan Mas. Yo. Jus. Ya lagu nyanyi Cin. Sa. Katentenan lu omah sirah terisi beban
Niki sunan saking segenap tuan rumah sampun kula aturi sedaya nggih bunda-bundaku nggih. Iki genten ngatur iki sik sabar Pak Jayati nggih dereng, banter ya dereng. Wah, iki patang lagu gak apa-apa ya, Cin? Gak apa-apa. Pupusen nelongso, Mas. Heeh. Oh, tit ya pupusen nelongso aja diganti-ganti, Kak. Aku kok ndak munyeng kok migrain dek ini malah, Cin. Iya, wes aja migrain, sakit. Meripatku kendol-kendol nang kok gak bisa. Ndolo. Ya. Pupusnya Mas, Bunda mau nyanyi enggak? Ada yang mau nyanyi? Bunda mana? Main. Bunda mana? Iya, kalau Mbak cantik kayak Mbak cantik. Iku loh Mbak cantik mau nyanyi. Oh, iki loh. Apa Mbak iki, Mamah iki? Oh, Mbak Arum, ae Mbak Arum. Andene dolami saiki mau. Mbak Arum ya maju, Mbak Arum maju. Mana ana sing jenenge Arum irunge bangir kabeh iki soalé. Kurang ajar kowe. Lah ya anak-anak kok durhaka kabeh ngono ya, Bunda. Kandhane kok. Jus, monggo. Ingkang sampun bareng-bareng es apa iki, Dik? Es campur. Es campur matur sembah nuwun nggih, Bu, Pak. Bandar Rodes. Iya. Lajeng Yati sabar nggih.
Katresnan sejati kok pungkasane wonten kangen ing ati karo tetes sing tresno. Oke, Betul toh? Karek betul, kita toh? pasti. Ya, ya, mangga. Katresnan sejati. Manda jane jajak duet karo iki kan, dar. Nyanyi ya, Cit. Apa? Ibu Ayi loh. Iya, iku KBS. Asik jara. Aja sukil. Nek keplekang rasa aneh-aneh.
berarti semoga ya cinta sejatimu beneran sudah kau temukan. Sudah. Sakinah mawaddah warahmah ya nduk ya. Cie, amin. Ya bonus dan bonus ke. Nggih. Teteh sing terus narian Mas, coba lagi nyanyi. Bayin ya. No, enggak bonus kangen hati enggak apa-apa ya. Cin. Yuk. Men, teteh sing men. Ayo Mbak Mia yuk. Dibantu. Mi, ya. Wah, Mi. double-double lah gak masalah. gak iki. apa-apa kan tak esnya double. Iso kena radang. Masa. Metil. Ya, jus. Cawisan. Mangga. Teteh sing tresna senadyan mung satetes ya ndar muga-muga iso dadi ya ndar. Apa iku? Dadi apa? Dadi cinta. Tutokmu iki lho. Ya, dadi cinta ya. Malah dadi bayi. Ayo.
Nggih, sampun nggih. Wis ndek kok mah dadi reca ae iki nyapa to? Kok sijine pola kaya wis sijine reca. Ayo sayang, ya wis terakhir nggih Bener. kangen ngati kalih nganti Gusti Putri. Dilanjutnya dilanjut mangko bengi nggih. Ya. Nggih. Kangen hati Mas. Bonus. Terai wong wedok seneng rasan-rasan ya. Iya. Ting aku ya. Nek ra ngono ora wong wedok. Kowe iki lho joget yo joget aja ngrasani kancane yo, terus. Aja Yati katurang. Suwendo suwe lawas
rasane piye Din? Rasane diantem iku mang rasane Kok piye? iso? Keri ngono mesti. Kipat-kipat nang ngene iki ndak najis munggo lada. Iku ro. Plekiken. Wes ah wes. Lah kowe padha ditabah ya. Mendek purek sokor purek iki lho purek mendek. Wes Kok wes so? Sesok prei gak apa-apa. Mau imbahi Pak, matur sembah nuwun ya Pak nggih. Mugi-mugi panjang yuswa lancar rezekine awet tuwa ya Pak. Ngapa nek diguyu wong akeh aku? Kowe yo kleru kok donga kok awet tuwa. Donga iki awet nom ya, Pak. Seger waras. Dak ngono. Pak Jayadi wis kadung tuwa mok kon mlungsungi kaya ula. Berarti gak iso nom neh ya. Gak iso nomna dadine awet tuwa, ya dadine gak wes. iso tuwa. Ya wes ayo dong, ngayahi kewajiban ya. Ayo nduk ngayahi kewajiban nduk. Aku